menangi wong desa, semangat banget. Sayang aku sih kan acara. Ngesuk aku banget. Anu sing gawa wong tua dadi kepenak ya. Isine kayaknya ya emas wong sing gawanane Raden. Kan aku kabeh kiana sing lamar bocah gendut lah apa ya lemu. Angger kau seneng ya gari ngomong karo aku kan kau wis pada layak bojo anak wadon pada. Angger kowe seneng wonge wis mapan mangane ya rosa kowe tetep nduge wong gablek kari kowe kepriwen pada. Kowe arep ngarana ke lampir kaya orang ngerti dewek lampir aja ndeleng mak lampire Pak. Wah aja jari ka seneng dewek ya Pak karo mak lampir. Aku bae Pak cangkem bodol. Lastri pancen kowe bener-bener cocok karo gendut bewis lah. Bener bae mak, masa aku kon bojo karo babi ngerti bas lelane nyong. Pokoke nyong mak, nyong arep golek dewek. Umbi gendut weblok tong tidok-tidokna wis masa tok nyong golek dewek. Kenapa kowe melayu ngenyek temen kalau aku ya? Alah gendut daripada kowe payu wis karo nyong bae kepriwen. Ya doke lampir ngenyek karo aku. Aku ki wong sugih, beras pengen orang nadetung nang omah, sapi kebo pada tertitip nang kandange wong. Wis ndut, aku siap gelem dadi bojomu walaupun kok kaya trim tugel sing penting kok setia karo aku. Ngerti nyong doke wong gablek iku nek gelem tok jual mahal. Ora sakan cangkem wong wis gelem ora sakan pola wis ngana go bali dhisit. Maksudnya mak bojoku telune apa sih tok? Ora susah serua telune arep dimpani dongklak engko. Sayang mpenek ijaban nganggo tretek RT bahaya Pak. Percuma temen jeranake wong sugih sorone ya tratake ngone parna mbok. Apa wiya gawe ora larang sayang? Ora Kang, sikir kedame sesuai kebutuhan Kang. Doa sing bocor linyong disit kenang apa adekku disit pawai ora gelem kan niki nyong lagi mikir disit. Iya mbok war iya mak dongene minah apa nyong disit riko gugupen dikilmu sih mulane dadi wong wadon masakan polah nek iya ora wis mak kae ana sing lamar maning ayo bekayu neng nyong siki lagi dicodok-codok nang mak lampir enggal suwene gari nyong tapi kan aku urung duwe wong lanang sing cocok nggo aku. Oh iya aku kemutan ya sapa wong kaya jal ganteng banget sapa ya is jajal takokna mantak ora ketemu amengko tetep masih ngerti. Oke ndut nek bener-bener bojomu sido mbak kayu aku pengen kenalan ndut siki ndut. Nek nyong ngarah mbak kayu nek berarti kon nyeluke menyong kakang ndut aja kelalen ke kakang. Kokong kaya gelem nukung badugan. Pikir ora Aso bae Pak, mama kenyong jelas nampak lamarane anak Rika. Wis tenang bae. Awas loh kowe ngerti lombo karo wong tua. Mak, kae kayane sing bakal ngelamar aku kok. Wis nyandre ditemoni kok Mak. Dadi bocah wadon ora sagatelen. Siki Mas ganteng kiye bagianku lho Mak. Ki ora usah rebutan, adu kanuragan, sing menang mengko dadi mantuku. Oke, Mak? Iya besan, Mas ganteng oke. Siki sapa bae anak Rika sing bisa ngalah nanyong mengko tepet bojo Mak temenan. Oke Mas ganteng, aku siap. Demi dirimu, aku rela apapun yang terjadi. Ujar-ujare arep padha menang tanding karo nyong. Pokoknya tadi dayanmu kabeh ora bakalan menang kowe pada. Awas aja nganti pada modar loh. Siapa takut maju ngene. Yang dimak maju, keri maju yang baik.
Ganteng wis dadi bojoku, kok ora usah ganggu. Ngapurane Mak, aku arep takon wong sing loro kadalatane seru pring kuwi sapa ya Mak? Neng Ayu, kue anakku. Iya, aku baru lagi latihan, jadi aku seneng anak Erika Nyai.